Dadi ilmu karo amal iki sok sing ngancani kula sampean nang kuburan iku ilmu karo amal. Duduk mobil, duduk omah apik, nggih. Duduk bojo ayu, duduk bojo ganteng. Duduk sapa? Bojomu paling kowe mati mau jak dipendem ya ora enek sing gelem. Padahal zaman arepe rabi lek ngomong wah cintaku sekonyong sekonter. Tapi donge sing lanang mati sing wedok dipendem yo gak gelem. Utawa sing wedok mati sing lanang dipendem yo gak gelem. Ya Allah. Kanca sing asli, kanca kula sampeyan bending mati niku nggih ngamal, ngilmu kali amal. Ana kudu dikeh-kehne niku ngilmu karo amal kudu dikeh-kehne. Bending sing ngancani kula sampeyan nggih. Sing ngaring-ngaring kula sampeyan nang kuburan ngilmu karo amal.